Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan Gustipun ingkang mesani jana solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi sedaya pinanjar seger waras jasmaniah rohaniyahipun dolan batinipun. Lan mugi ingkang mesani jana solawe mang diangkat kamotan kamulyan derajat lan pangkatipun. Lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun. Lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krarindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Niki projek sedulur Jana Solawe Mbah Suntara badhe nerangaken utawi njlentrehake sedetaile napa bedane perkutut berkaturanggan kalung khusus kalian kalung kemben. Jadi sampur tepuk kalih kalung khusus. Ini perkutute jenisnya mengatakan iki. Di perkutut kalung kemben niku ngeten niki sampur tepuk kalung kemben. Lurike niku nepuk. Atas dugi mriki. Terus dugi dubur nyambung. Jadi wastane kalung khusus. Beda niki kalung khusus niku nyambung teng mriki dugi tembala. Lurike niki dugi tembala niku nyambung seni kosong. Iki diwastani perkutut katuranggan kalung khusus niki sampur tepuk kalung kemben saged. Ya saderenge dipun bakas perkutut menika para sedulur kedah mangertos sedetaile sajlentreh perkutut berkaturanggan. Terus perkutut berkaturanggan menika yen dibakas utawi dirembak boten wonten telase. Amargi kathah jenis-jenisnya perkutut berkaturanggan. Yen dihubungaken kalih mistis tawi gaib perkutut menika beto manfaat beto barokah. Namanya perkutut berkaturanggan. Terus perkutut berkaturanggan niku perkutut ingkang mistis ingkang gaib. Terus para sedulur umpami badhe apa niku rambut perkutut kedah ngertos ciri matinipun. Lah ciri matine kados menapa yen kalung kemben mengeten nika, yen kalung khusus mengeten nika. Niki diwastani perkutut berkaturanggan kalung khusus sampur tepuk. Dene kalung khusus sing mriki sampur tepuk. Dan iki saderenge dipun bakas para sedulur kedah ngertos perkutut sejatine perkutut niku pripun badhe ngramut kedah paham. Dados saya perkutut niku perkutut ingkang tangguh. Tangguh niku pripun ingkang keker kang sehat ingkang kuat. Diwastani kuku Pancanaka. Kukuh niku kuat, ponco niku 5, naka niku kuku. Ingkang kuat dari Pancanaka. Di perkutut iki perkutut menika kedah sing sehat utawi boten ciri kedah sing jakep ingkang sempurna. Diwastani perkutut berkaturanggan ingkang istimewa ingkang lokal nggih mengeten. Jadi para sedulur badhe mramut perkutut berkaturanggan kedah ngertos namine diwastani katur niku. Jadi katur niku ngendikan anggo niku rasukan. Diwastani lima wasta niku turangga, garwa, wisma, culika, kukila. Lah kukila niku perkutut jenis katuranggan. Niki sipate pemilih perkutut beto kerejekian. Namine sampur tepuk. Niku rejeki niku ngepung berarah saking pundi kemawon
saking wetan kidul kilen ler dhuwur ngisor saged nempuk namine nempuk sampur tepuk nempuk numpuk dalan kerejekian nempelaken dalan kerejekian. Dadi wastani kalung wisus niku umpami sanepone para leluhur riyin namine kalung ponan jabang bayi lair niku kalung wisus niku beto mantake karisma kewibawaan pami sandang anggun ngoten nggih sarwa pantes napa sing diagem pantes namine kalung wisus niku gadah keluwean gadah keistimewaan piyambak-piyambak Gusti dados perkutut berkaturanggan sampur tepuk kalung wisus menika termasuk perkutut berkaturanggan beto manfaat beto barokah. Jadi sedulur pami ngrawet perkutut berkaturanggan kedah detail kedah setiti hati-hati sipate menika pemilih lho mboten sembarangan tiyang gadah di perkutut kalung wisus sampur tepuk niki teng kutut lokal ngeten iki langka lho mboten sedaya tiyang gadah dan iki kukune niki petak nggambaraken Sri Tumpuk si rejeki beto rejeki kali-kali niki petak beto rejeki diwastani jono lutut jono rejeki lutut niku sing sak mlampah-mlampahe beto rejeki Sri niku rejeki jono niku dhuwit weweh niku peparing sing beto manfaat beto barokah kanthi diwastani Sri lumbung jono weweh iki diwastani unen-unene tiyang Jawi. Amagi perkutut menika sedulur kedah paham kedah detail saged bedakaken pundi to perkutut lokal alam ingkang berkaturanggan kalih boten. Dadi yen dalem sing kula mangertosi nggih perkutut berkaturanggan apabila wonten perkutut sejenis anu napa niku bangkok utawi blestran niku dalem boten paham. Sing paham nggih perkutut lokal alam ingkang berkaturanggan ngoten nika. Sing kula pahami perkutut berkaturanggan yen pados ing tempat ingkang wingit-wingit ingkang angker insyaallah tetep beto asal perkutut ingkang becik ingkang sae ingkang barokah sedulur dados sedulur anggenipun kawula medharaken perkutut berkaturanggan sampur tepuk kalung wisus kula cekapi semanten pabrih wonten atur katane kula kang sae sedulur saged komen teng kolom komen insyaallah dalem saged benahi babagan perkutut berkaturanggan di perkutut berkaturanggan menika manfaatnya ageng banget lho diwastani Sri Tumpuk kalung kemben sampur tepuk dinumpuk dalan rezeki ndapokaken dalan rezeki saking pundi kemawon lah sing kalung wisus niku beto karisma beto keluwean kanugrahan sedulur insyaallah ingkang badhe perkutut menika dados tiyang ingkang pinunjul ingkang luwih ingkang istimewa saged ngangkat kamutan kamunya derajat lan pangkatipun. Anggen kula matur kecekapi semanten pabrih wonten atur katane kawula kaliyan tabken sae proses sedulur ing ngapunten sakathah-kathahipun. Ana wiji abang nang telenge bumi karing para nabi wali alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.